Engko sing ditinggalne kowe gawe Pak aku tak. Angel, angel. Pak. Kon ndi, Pak? Dari jalan, Bu. Ya ini kok lagi mulai iku lho. Biasaan tukang nglunjur sampean niku. Aku mangan ngene lho, Bu, ceritane. Aku kan dijak jalan karo kancaku. Nah, ceritane dijak jalan niku bocah ngendi lah, ora ngerti omahe. Kon ngancani. Ya ngono ki ternyata ki apa, Bu? Wong iki kancaku ki lho, golek pesugihan ternyata, Bu. Sugih napa, Pak? Pesugihan. Lah, sing lucune meneh, Bu. Nah, ning kono kuwi. Kancaku kan cerita karo dukune kono, kayak takok ngomong keadaane hidupe iki ya melarat tenan, omahe arek ambruk, terus kondisine ora memungkinkan lah, Bu. Omahe kuwi jare ceritane ngono. Terus piye, Pak? Lah, duwite kan iso ngomong karena ngenceloki sing dukune ki mang. Dukune gedhe-gedhe anu apa iku? Demite ku lho gedhe-gedhe, Bu. Gini, Pak. Ora manu, ora cara ngono ora sanggup ngadepi sing mang kancaku ki mang. Saking mlarate, utange akeh, demite ora sanggup. Lah kok ya pinter men demite kuwi. Lah iya lho, dhek demite yang ternyata demite ki pilih-pilih juga, Bu, golek anu Ibu. Kayak enek-enek ae, Pak. Lah iya ceritane ngono. Akhirnya apa, Bu? Mulai gagal. Iki kayak mulai ki mang. Lah terus ora sida. Ora sida lho demite gedhe-gedhe ora apa ke? Ora sanggup kan dari ngugeke wong kancaku ki mang kok. Astagfirullah. Kok iso sih, Pak? Lah yo ngono kuwi ceritane. Akhirnya ya aku mulai, tapi aku oleh duit. Piro, Pak, entuk duit? Aku disangoni karo kancaku mang malah. Ora di duit malah dikai duit aku. Jare melarat. Lah yo dhewe golek utangan kancane ku mau anggo tumbal ku mau. Dikane aku. Tapi aku pikir-pikir aku wedi juga ibu. Wah, aku malah golek liyane aku tumbal kok tak balene aku ora sida. Duite kok kancaku, Pak. Lah kok nggo tumbal. Ora lho, Pak, iki kayakne aku wae, Pak. Ya lumayan, Pak, iki. Nek tuku-tuku, Pak. Iki berarti kentek lho, Pak, ning omah iki. Lah kuwi duit kon mangki. Ora apa-apa, Pak. Engko sing ditinggalne kowe gawe, Pak, aku tak. Angel, angel.